Bismillahirrahmanirrahim. Al-lisanul qalbi. Gulamul qalbi utawi ku al-lisan lisan. Gulamul qalbi pelayan meladeni maring pelayan yang ati. Wa taba'alahu lan lisan iku manut napa ujare ati. Mulane cara Imam Ghazali fungsi daripada hati niku ibarat ratu utawi raja, pimpinan. Pimpinane maring apa anggota sing ngatur ngalor ngidule karepe jenenge menungsa niku ati raisul jawarih. Nah, karena merupakan pelayan meladeni maring ati dan dia tahu jari ati karena sebagai pemimpin yang anggota gerak yang anggota sikil tangan mata kuping sampai secara keseluruhan aktivitas yang jasad niku tergantung karo atine. Ini supaya dipahami, tuli disadari. Sepi karep napa mawon niku nek mboten enten perintah ati, dorongan ati mboten saged, termasuk panjenengan kempal wonten mriki niki enten karepe sapa ati lho niku. Atine ora gerakna, mboten duwe karep, mboten bakal nekak kaya iki. Mulai teng mriki pun sebut gulamul qalb. Nek cara Imam Ghazali pun sebut raisul jawarih, pemimpin. Nah, jadi kalau melihat ya dari segi ilmu jiwa sing tersirat wonten setunggaling hadis Kanjeng Nabi, inna fil jasadi mudghatan, kempelan getih. Yen mau ida soluhat jasad kullu wa ida fasadat jasad kullu. Ngukur menungsa niku sehat napa ora niku diukur saka kempelan getih. Getih mau menurut dawuh Kanjeng Nabi mudghah niku wa ya ala wa ya qalb. Eling-eling kowe sing disebutkan. Dadi ngukur. Sehingga kalau kita tinjau secara keseluruhan tingkah laku perbuatan sing disebut hal, tingkah laku ya, perbuatan yang menjadi kebiasaan namanya akwal watak. Itu bisa dilihat dari aktivitas kegiatan fisik, kesimpulannya ngoten. Sebab apapun yang dilakukan oleh fisik itu diperintahkan oleh hati. Niki makna secara rohani. Secara batiniah, hakikat, oh iya. Mulanya gerak-gerik kita itu dilihat dari segi ilmu jiwa. Teorinya itu menurut dawuh Kanjeng Nabi wae. Nah, sehingga secara spesifik nang Quran pentingnya maring ati gambarna perlu dipahami. Inna fil jasadi wa ngendikane Kanjeng Nabi ada yang disebut fi qulubihim maradun. Nang sak jerone ati itu enten penyakit. Fazadathum marado. Maka iku wong sing nalikane tambah adoh maring Allah iku wong tambah adohe. Ya, penyakitnya tambah adohe maring Allah. Nah, sehingga secara syariat ngoten itu mengandung unsur ilmu di bidang masalah thariqah, belajar zikir itu sebetulnya mempelajari perbuatan untuk dirinya niku akwal tingkah laku. Nah, jadi agar dijerok-jerokna belajar ilmu thariqah untuk menyangkut unsur rohani yang dimaksud diukur saking
sehat orane niku nggo ngukur ilmune namine thariqah. Wujude amaliyae thariqah wau pun sebab amaliyae awrade zikir. Zikir niki merupakan suatu unsur. Nah, sing pun sebat awrat duwe karep. Wong kang dipun sebat wali duwe karep apa? Menyadari bahwa kita adalah manusia. Asalnya dari Allah akan kembali ke Allah. Sehingga ketika menjadikan dirinya dimiliki oleh manusia, dia sadar siapa sebetulnya kita. Mboten ana dhewek dudu sing boke karo bapane. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. Dadi go nyebut pangeran kowe nang surat Al-Alaq ayat pertama Kanjeng Nabi entuk beslik kerasulan. Niku mengenalkan kepada Rasul siapa sebetulnya kita. Hakikat dari ayat ini memberikan petunjuk, isyarat mengenalkan siapa sebetulnya kita. Sebab yang berikut Iqra bismi rabbik. Artinya pertama Allah menugaskan Kanjeng Nabi disuruh mengenalkan manusia mari pangerane kita. Itu pertama dipesankan oleh Rasul begitu. Dan ini kudu disadar. Jadi ini terjemahan bahasa ki koyo niku bacalah nama Tuhanmu gampang. Oh ya Allah. Apa sebab ayat ini temurun pertama ditugaskan dikenalkan kepada Rasul. Kembali kepada kita. Sebab kita itu asal usul yang dibut ngatakan Kanjeng Nabi menungsa pada orang sadar. Orang sadar gun ngerti maring asale kita tur sing gawe sampah niku mboten pada gelem cerit, mboten gelem pada belajar sejarahe. Wong niki wonten kitab Duratul Nasihin nerangna riwayat nalika Gusti Allah gawe roh, gawe nafsu niki rudu malaikat ala macam-macam. Setan Hawa niku ditakoni sapa pangeranmu? Begitu Gusti Allah gawe roh jawab, begitu Gusti Allah gawe sing jenenge roh jawab. Jawab pangeran kula, sapa pangeran kula sing damel kula. Tapi takone maring nafsu Hawa. Ya, niku jawab siapa kamu? Saya. Jadi cara diterjemahkan ana wong menyong ya wong menungsa. Orang jawab meninyong makhluk orang. Yen akal dijawab, roh takon karo akal beda. Jadi roh ketika dijawab, siapa kamu? Sapa sira? Kula niku makhluk. Lah, terus Allah takon, sapa ingsun? Panjenengan Al-Khaliq sing gawe. Lagi menungsa diajari kaya niku Kanjeng Nabi gun mengelingna. Lah niki berlaku boten saat Rasul tok toli ning Mekah termasuk mari kita. Nah, niki makna secara istilah hakikate pengertian orang apa sebab perlu paham belajar thariqah. Sebab itu akeh-akeh menungsa berpikir boten paham, boten menyadari siapa sebetulnya asal kita. Kaya niku manusia bismi rabbika. Mulane dikenallah pertama kali orang keluar dari garwa ibune niku satu dikenalkan, belum kenal yang lain. Turun kenal bapaknya bokeh, tapi kenal pertama dikenalkan ajaran agama. Siapa? Allah. Praktek wujudnya metode pengenalan kepada anak yang baru lahir dikenalkan yaitu ketika diadzani. Niku metode niku difahami secara hakikat jarang orang mengerti apa sebab sunnah Rasul titik. Kenapa bayi Jibril lahir terus diadzani? Sebabnya orang gambar pengertiannya sir atar rahasianya Allah niku terjemahan tok kulite iya kowe memang aja nggak nglakoni titik.
Lho kok Kanjeng Nabi mulang ayat niku maksudnya apa? Lah niki namanya syair. Sebab sebatas ilmu setiap apa yang dilakukan oleh Rasul, perintah komando dari Allah, itu pasti kullu ayatin dhahiratun wa batin. Setiap perintah ayat di dalam Al-Quran itu ada makna syariat dhahir, ada makna hakikat. Lah niki dhahir niku dikumarpakan syariat. Bahasa, orang anak istilah lughat, anak istilah penerjemahan menurut bahasa lahir, ada istilah menurut syariat, menurut istilah. Jadi nek kula panjenengan raosaken inti daripada orang berzikir satu, itu untuk memperingatkan kepada kita riwayat pada Rasul pertama kali diutus niku dikenalkan dengan ayat Iqra. Niki dadi nek enten wong tiyang zikir kok ora eling marang pangerane, lha niki pripun karepe? Niki koreksi ning awake kita. Mulane bener kritikane Kanjeng Nabi ning hadis qudsi, kaifa taqulu la ilaha wa fi qalbika min ilah. Primen kon ngomong pada ucap la ilaha tapi nang jero ne pangerane liyane pirang-pirang. Niki ngengi sing kula terangaken masalah penjelasan al-lisanu ghulamul qalb. Dadi materine niku tok diterjemahkan lesan ke pelayanan ati. Tapi sing kaya apa maksudnya pelayan? Dan iki omongan mau sing atos jam niki muncul materine ngerangna bab niku tok. Ya mau di pelayan tok diterjemahkan gampang. Sehingga inti daripada singgungan dawuh niki ulama-ulama tarekat enten dasar memberikan pendidikan, petunjuk apa yang harus kita pentingkan, pikirkan tentang lisan kita, hubungannya dengan kehidupan. Wong pemiki dadi pelayan, mulanya lisane nggo ngenalna mari pangeran bau Iqra bacalah, berarti yang praktek fisik. Ngucap. Ning ngucap niku enten karep ada hal rahasia yang tersimpan di dalam bacaan Iqra. Tidak cukup dibaca, tapi dua sisi. Pembacaan secara fisik membaca, ada yang membaca secara batin. Mulanya riyen sekolah SD dalem gurune niku kula nyekel asbak bagi tulis baca dalam hati. Sing sebab saya kita langkah guru teknis mulang gur maca nang jero hati kaya langkah sing di zaman kula sekolah yen SD niku gurune baca dalam hati. Lah niku kula niku meneng tapi si maca atine. Lah sing moto dene niku mboten berlaku. Langkah perintah guru pun maca dalam hati. Mulane gebriak suarane tok tapi jerone lak apa-apa. Niku jadi teknis pengenalan di pada masalah aktivitas roh sampai ada istilah baca dalam hati. Niki kula kelingan dari balik. Jadi fungsi dari hati ada aktivitas sejenis seperti kita, aktivitas yang fisik. Bahasanya siji baca dalam hati. Baca. Niku kan hati ini metu suara. Jadi bahasanya siji tapi mengandung makna dua. Yang kurmoni baca ayat ini, surat ini, moni. Jadi Ustaz coba surat Al-Baqarah ayat 1 Alif Lam Mim. Ayat 2 Dzalikal kitabul la raiba fihi. Niku sak teruse. Baca dalam hati, meneng ora wujud ngucap. Jadi perintah bacalah tapi dua makna. Begitu juga ketika Allah menurunkan ayat surat Al-Alaq kepada Rasul, pertama beliau berselit ke Rasulan nang Jabal Nur yang ngasih haji bero gunung Jabal Nur. Saya bisa ora kaya zaman biyen tahun 77 mawon niku beda nemen. Kula siaran tahun pertama 77 aduh
Saiki wong gebrek kabeh sing aspalan aja mana dalane pun kepen. Jabane tau 77 derek kayasane. Asli waktu maring gunung dhuwur anak buah asli derek di rombak direnovasi derek. Saiki pun diatur. Jadi enten jalan jalur si maring Jabal Nur sejarah Kanjeng Nabi Uslah cara wong nyepi ya. Selama beliau itu muda ya pengantin anyar nganti 40 tahun mikir lingkungan karo menungsa mesti berebut lan iku perintah Allah nang Jabal Nur sampai mendapat cara wong Jawa mengenai wangsit wahyu ya wahyu pertama niku. Dari perintah Iqra niku mengandung makna dari satu sisi bahasa zahir bacalah, tapi pengertian secara sufi utawi secara ruhaniya yang membaca hatinya apa suruh nyebut wadhkur rabbaka fi nafsik eling mare pengaramu ing dalam hatimu. Dari dua sisi pengertian itu. Ning Quran ana dawuh Gusti Allah wadhkur rabbaka fi nafsik. Ya, kon nyebut asmane pangeran ing dalam hati jiwa niku dimaknani ta mriku ati. Pengertian secara keseluruhan fi nafsik berarti seluruh tubuh termasuk tampakan roh sing tampakan kowe go nyebut. Mulane kan teknis dikirim wong menungsa niku wilayah seluruh roh dikir kabeh. Mulane ayate wadhkur rabbaka fi nafsik. Nafsik kan maknane jiwa. Spesifik roh. Ayat niki ne wadhkur rabbaka fi nafsik berarti roh sing tampakan go dikir. Roh sing bulan go dikir. Lah kita teknis pengenalan roh itu tadi jumlahnya anak betung latifah. Roh jumlahnya 7 latifah aktif semuanya engut mari Allah. Ya kita tolong diperhatikan. Senajan panjenengan itu mahasiswa, tapi kalau kenalakan teori ilmu ini. Jadi secara ilmu jiwa manusia itu rohnya suruh semua rohnya ini. Nah, secara spesifik roh itu 7 latifah. Secara spesifik khususnya tiap roh zikir dengan zikir ismudar. Tapi ketika zikir asma, zikir jahar dipersebat, zikir kalimatun nafi niku lengkap la ilaha illallah. Lisane mung sak kalimat tapi seluruh roh ngrasakna kabeh. Kowe niki dipahami. Waktu panjenengan talqin ngabana mboten sempat memberikan penjelasan spesifik ngoten. Simple apa ketika talqin ngabana? Ayo rasakan dari bawah pusat. Ten bahasa wong Tegal. Rasakanlah, berarti ngrasakna lah wilayah roh sing mendominasi atawana wilayah ing sore budal aja kota. Untuk wilayah termasuk bumbunan. Berarti wilayah yang dirasakan oleh lah niki wilayah roh sing nang tengah kliwatan dingrasakna. Begitu juga baca ilaha, roh nang wilayah sebelah kanan rasakna ilaha. Ketika illallah merasakan roh illallah seluruh tubuh sebelah kiri, berarti seluruh tubuh roh merasakan la ilallah. Yen niki mboten diweruhi ilmu saking Allah nur min nuril qalb, cahaya nek ati saka Allah belum bisa paham. Ngangen-angen angel. Ya wong soalé niku roh. Tapi agar sing wis belajar boten. Oh iyalah, aktivitas metu suara berarti perbuatan yang lisan. Bentuknya jasa, face. Nah, tapi yang rasa perbuatan yang roh. Oh iya, ngrasakna sedih, sing ngrasakna sedih roh. Tapi sedih ora dikatokna fisike biasa-biasa bae.
Kira-kira penjara kula ngomong niki nangkep mboten? Ana wong sedih, tapi fisike katone bunga. Langka. Sampai tahu beli kayak apa sedih jobane men sedih. Pura-pura niku. Pura-pura. Jadi fisik niku. Nah, begitu juga anak wong beda tapi main soccer, anak beli. Pura-pura. Kayak siapa? Kayak itu juga susah tapi duitnya taruh. Niki, roh aktivitas yang semacam itu nikulah mulanya ketika aktivitas yang zikir dua jenis antara fisik karo roh sama. Ngomong ayo ke bolak-balik maksa biana sing ora kemutan kelalen terus. Ucapane lelewat, bacaane sih. Tapi syariat fisik lisan maca lelewat. Roh ya male maca. Lah niki netepi dawuh wa rabbaka fi nafsik. Dadi dalile, dadi nek dirasakna ayate ana. Kaya niku. Lah terus ketika orang merasakan kalimat seperti itu sesuai dengan apa yang ucapan, men aja dadi wong munafik ngomong la ilaha illallah tapi jerone ora. Tujuannya kuwe. Mulane niki prinsip setiap orang yang belajar talqin thariqah pada tingkat mubtadi ibtidaiyah yang pertama itu yang diharuskan itu zikir jaharnya. Apa sebab? Ya zikir jahar ucapnya gampang tapi mbuktek ngangel. Saiki kula koreksi dengan pakai kita. Kira-kira zikir si mau foto jawabane la ilaha jerone foto la ilaha wis pinter napa lagi belajar. Berarti durung pinter nak. Lah saiki wis pinter temenan apa durung pinter temenan. Jadi yang dikoreksi nilai terus rapote talqin wis pirang tahun tapi zikir 1-5 kira-kira sing dirasakan pada karo ucapane wis pira niki namine wong belajar tarik khasibu qabla antuha milang-milang sadurunge kon amale detong kaya kowe sebab mau dikoreksi ning Allah dina kiamat latus aluna summa latus aluna yauma idzin anin naim. Jadi setiap apapun yang disampaikan Allah itu semuanya perbuatan kita sehari-hari. Agar dirasakna Quran kowe nggawa kita kehidupan kok. Mulane setiap napa sing kula aturaken mesti ana dalile. Mboten ngawur. Jadi menunjukkan sikap kejujuran seorang mukmin diawali pada waktu kula panjenengan talqin. Jadilah orang jujur. Artinya apa? La ilallah jerone ya la ilallah. Niku karepe mulane tingkat muqtadi pertama pasti semua mursyid digariskan itu. Lampun tingkat kedua untuk makom thariqahnya apa? Muraqabahnya. Ya Bu. Lah niki kudu ngerti. Guru main kepahaman maring murid. Karepe lah apa pedomane kita tahu sudur. Mulane aja keminter Miftahu sudore sing goblok durung ngerti mulang liyane. Karepe ngoten. Sebab perlu dipahami. Yen orang ayat niku bisa membahayakan dirinya. Nah niku jadi karepe kepahaman di dalam orang talqin melatih awalnya ada suatu tujuan jadi orang yang tadi kaifat taqulu la ilaha wa fi lisanika wa fi qalbika kamin ila primen kon ngucap kalimat la ilaha kaifat taqulu primen piye gimana kamu ngucap la ilaha lisane tapi atine kok pangerane liya iku sinuruti hawa. Pangeran bagi orang kita itu telitikan temtampi. Pangeran itu nyembah waktu pelem itu. Beli kantong nuruti hawa. Niki singgap jarang orang tahu. Iya, mulanya enak temen setan hari ini. Oh, pangeran tak apa pakaiannya tulisannya la ilaha illallah. Mereknya
ya pakaiannya, ucapannya, apapun itu ditulisi la ilaha illallah. Artinya apa? Sampai tersirat dalam KTP wujud la ilaha illallah apa? Agama Islam. Sampai semacam itu. Tapi nyatanya wa fi qalbihi kamin ila pangeran jerone ora kuwe liyane sing spesifik bentuk yang susah diprediksi oleh kita secara wilayah akal niku wong sing nuruti hawa. Ya. Jadi syirik ada dua jenis. Syirkul akbar karo syirkul asghar. Syirik sing katon mata karo syirik sing ora. Lha sing akeh niki. Wow. Jadi nek wong nglakoni riya, ya pabrik niku termasuk riya, niku syirkul asghar. Syirik. Ya syirik cilik. Tapi cuma syirik cilik iki ya. Sampai-sampai membahayakan orang yang berbuat semacam ini syirik. Diarani teng ayate Allah nang Al-Qur'an. Niku wong sing disindir fara'aita man ittakhadha ilaha hawadil ke wong sing nuruti maring hawa nafsume. Lihat terjemahane afara'aita delengan sira Muhammad. Mereka mani niku wong sapa wonge. Mereka ba'a wong sing manut. Mereka ba'a wong sing manut. Waraita manita la ilaha wa ilah Allah hawa dudu ilahi Allah dudu. Pengerane sapa Allah lan niku nang Qur'ane ilah. La ilaha illallah. Ilah itu pengeran. Siapa? Allah. Rabb Tuhan niku Allah, ana sing robelia. Nah, mulane nek kula panjenengan belajar tentang tarekat yang dibahas bukan satu sisi ruhnya toh, menerjemahkan juga secara lahir. Iku hebatnya nama ilmu tarekat. Mulane zikir kalimat la ilaha niku prinsipe sasarane loro. Di dalam menerjemahkan kalimat la ilaha ada faktor yang mengatur unsur-unsur ijtimaiyah. Mengatur secara fisik, muamalah, pergaulan dirinya yang atau jenis syariat. Nah, ada unsur kalimat yang dibaca la ilaha itu unsur yang mengandung makna ilahiyah. Khusus di pangeran. Niku hebatnya teng niku ilmu. Jadi yang dibahas seruane niku menyangkut unsur ke Allah dan menyangkut sepadanya. Muncul materinya mung siji la ilaha tapi bisa membahas dua unsur. Ilmu lahir dan ilmu batin. Niku hebatnya teng niku. Nah, mulane agar mendalami kok akhirnya darane tukang tebak orang sebab la ilaha dua sasaran. Unsur faktor ilahiyah dan ijtimaiyah. Unsur segi sosial, kemasyarakatan dan unsur pribadi dan unsur maring dia dan Allah. Ya termasuk maring makhluk liyane belum hewan. Diatur nang jerone kalimat la ilaha itu posisinya mengatur unsur roh dan mengatur unsur jasad. Berarti roh dan jasad diatur dengan muncul ilmu ning la ilaha. Materinya mau siji tok muncul la ilaha. Tapi jerone ilmu ini disiplin ini lo ngerti. Jadi yang tak pelajari mulane teknis seorang aulia zaman Wali Songo bangun masjid berang-berang ratus tahun hebat mendalam agar dipikir ilmunya apa sih. Sebetulnya mereka juga mempelajari ilmu-ilmu yang Allah berikan saat itu teknisnya masalah teori pembangunan. Nyatane iya. Dawang kula cilik dari zaman yayasan iki. Teorine campuran anak ilmune, campurane bangunan kiye. Yen kula panjenengan sing sapantar kula, gemyen wis tau nganggo bangun omah nganggo semen watu beli.
Ngene semene nopo? Batal. Digecek kok ya. Nah, semene kuwe campur. Nganti urung-urung ke nang burkuakan langkah semen batu. Langkah. Tapi nganti saiki jogrok bakal rusak. Sawer wae nyok ya. Bro kan ambrol ngisor. Bojone koyo padahal jerone langkah besi, cacak dibongkar langkah besi. Kenapa wong kuno bisa kaya kowe ya? Lah saiki teori bangunan saiki malah wah, ana sing nang buntun. Niki mengandung unsur-unsur dua arah. Niki nek kula angen-angen koyo iya ya. Ilmune Masya Allah. Lah wong gomen ben cukup nganggo tumpang pelek-pelek kok arep. Sing wong saiki tabling weruh jaman kula alih. Wong ngergo men lambene pada mlecak. Kowe tuli tumang. Tumang ngerti beli sih? Tumang kowe pawon. Iya. Pinggire Lah cangkeme, bibire iku biasane ana ireng-irenge sebab pupus. Lah niku ditulis tempelna. Bligile mok wis ndak mari. Nurut omone ndak mari. Mari temen. Wong kasonat. Nah mriki biyen kakak iku. Tambane gondong ae. tempat tawon. Oh, tawon. Supaya apa mone nek gondong nangkas numpang ndak ketobong awune dhuwur. Mari. Aku udah tak pikir-pikir gampang temen ya. Wis macam-macam. Lah kalau anak biyen dukun zamane kalau cilik. Ya, kenapa apa? Lah akhirnya kemudian kan cukup ngurang setan anggone apa? Selot. Selot. Sampai ngurang setan zaman kula alit. Niku disembur-semprot ngene. Kinang. Ngusir sing kaya kowe mundak dukun nyembur ngene tuba. Mari nengarane setan ndayu. Dan tubange sampean go nyembur kira-kira primen. Kalau kadang-kadang pikir dulu, dan saiki setan kan wacana lelo bekal dobre. Berarti setan sakit hati. Hebat ya. Wah, Allah Gusti. Jadi nek kula pikir unsur sing kaya niku wong-wong pada ngomong wong kuna jujur-jujur. Jadi modale wong siji. Yen kula pikir, sampeyan krungu bahasa niku mboten sih? Nggih. Wong kuna jujur, mulane ngomongnya manjur. Oh yo niku. Lah berarti wong saiki ora jujur. Sampeyan yo tak pikir ki disindir wong kuna. Wong kuna jujur-jujur mulane manjur. Ya Allah. Lah niku dadi nek sing koyo niku wau kita bahas ilmu sing koyo niki wau kula aturaken ngendikane teng kitab maupun sebab al-lisanu qalamul qalb secara sasaran. Dari pelayanan hati berarti niku lisan apapun gerak-geriknya ucapannya tergantung hati. Coba secara faktual, secara bukti. Umpama si jiwa juput perkara barang sepi nyenyet apa-apa. Lah niku wong takoni siapa sih juput duit? Wong ngene lagi juput langkah wong perlu ngene tapi atine nyok di karena duit. Sampai bisa kaya beli. Niki omongane kula sing upamane sing jemput kula. Lah kula ngomong kali bapane kula, "Bapak beli rumah yang kula ceritakan Muhammad." Boten, Pak. Padahal wong kula rumah sana di jemput duit dong bapane langka. Jadi kula meneh tuh. Lah niku ya wis meneng berarti kan. Niki atine kula sing jemput berarti ati kowe jujur. Lah niki lisan tergantung.
Mulane kula panjenengan men lisan dadi lisan sing nurut maring ati. Lah nyopan takon njok meneh sampean wis nurut karo atine. Niki primen men komandan kita itu, hati kita itu benar-benar komandan yang dipuji oleh Allah. Pertama, wow kita lahir diadani. Niki lagi nerang bab masalah gulamul khalaq an lisan. Jadi nggo nerangna kehidupan kita sehari-hari. Kenapa sih ya? Men dipahami jebule niku mengandung makna boten sadel. Boten sadel kan diterangna. Berkali-kali pun belum nyambung. Jadi perlu dipahami. Mulane teknis ilmu thariqah ketika kula wau panjenengan kula sadar. Niku pertama dikerjaannya yang bener. Sebab sasarannya apa? Jawabnya berikut. Rasa. Ya kalian, yang ada bagian minggu. Sasarannya apa? Jujur. Ya, sing diucapkan kalau sing dirasakan pan. Nah, ya jawabnya si pikir. Sasarannya apa? Jujur. Gak ngukur wong mau wis oleh perubahan sikap watabat tulis sifat dideleng saka perbuatan dikir. Mulane kula sadar iya ya. Bisane apa paham ya. Tepamane dikir berarti ngarani nyong dikire sing guru pinter tapi nyong akune menine wis pinter. Jadi apa paham? Apa dilihat dari segi apapun beliau itu tahu. Walaupun beliau sudah sedo, ngerti. Mengko panjenengan ya wae angger bisa, boleh kayak kowe. Amin. Oh, mulane ngajar kok terutama ngajar keluarga. Betul repot-repot. Ngerti? Dan ini ku paham, angger wong pikir wadone ya kaya kowe ndeleng sing lanang, ada sangen-angel kan sampean pikir kita wong wadone ibu-ibu bener. Repot-repot. Gitu aja kok repot. Tingkai nang pikir pribadi. Kok kaya niku nih. Niki makna jadi orang pikir dari ilmu teorinya rohnya sudah menguasai hubungannya rohani. Jadi orang usah wong apa ora weruh iki ora usah. Dadi sing dadi bojo ya ora usah ngomongane lah wong sing lanang nyong lama. Oh, ngerti. Sebab yang bicara roh yang kemana kamu tadi? Ngerti? Roh niku ngoten. Niki kok sing dipelajari sasaran ya ngomong. Jadi muncul jebule bener apa no. Untuk menciptakan jujur maksudnya apa? Jujur kok sebabnya ngeroe sing kandhang roe. Dadi bisa fisik niku. Dilalah niku Gusti Allah bisa mengakna goro bisa. Agar goro yang roe sing maca. Lah panjenengan kula pahamaken iki. Ilmu sing nang Islam namine thariqah, nang ilmu sing non muslim ana ilmu sing kaya wae. Ayo sampean kok dalam TV beli. Dalam uya-uya. Sampean tau dalam iki beli menganjurkan tapi setiap dalam sampean ana ilmu. Uya-uya kan dua ilmu. Cuma ngomong demel perbuatannya dia itu ngomel. Tapi yang orang demek ngomongnya bisa bodoni anak ilmu, bangsa anak ilmu. Si kaya mana? Jadi kaya wong di hipnotis. Istilah hipnotis. Jadi hipnotis itu fisik tidak bisa aktif, yang aktif roh batin. Sampai mampu orang melek jadi tidur. Wong bisa melek aja melek tapi ngomong tapi orang sadar. Padahal sadar dia. Aslinya seperti itu. Kayaknya ngomong sampai meneng belum nyambung beli sini. Jadi niku jebule ilmu sing dimiliki orang lain kadang-kadang ibtilah hipnotis menangis mana. Lah niku amen ye lagi zamane banser mandem mata patroma listrik mati. Ana
ilmune, tapi nggone ilmu hikmah di torekot dudu ilmu hikmah. Ngandel Allah niki. Wah. Niku lah ilmu, sipun sebab ilmu ghaib. Lah orang lain juga kok asale sing Allah mau bentuknya mawon arane beda-beda. Jadi niku ilmu roh, niku yang aktif roh dan rohnya. Ayo niku. Mulane niku istilah di dalam tarekat dua sasaran, ilmu yang akan diketahui aktivitas rohnya dan aktivitas fisik. Mulane niki muncul pengertian al-lisanu gulamul qalb. Ya, pelayan. Maksudnya apa? Supaya atine kowe nurut ning ati lisan. Lah atine primen yang baik, jangan ati yang didominasi, dikepalai oleh hawa. Sebab angger jerone atine dikuasai duning Allah, dening iblis, sing komandane iblis. Kira-kira datang mriki terakhir kalau arakan spesifik jero maksudnya dikir lagi memben jerone anak Allah artinya semua yang bimbing Allah. Yang orang dikir lagi Allah kok sing kuasai setan. Wis ke sing terakhir intine ngono. Apa sebab? Supaya di dalam hati kita itu ada Allahnya. Yang anak Allah semua aktivitas dia komandannya dari dalam. Lah niki nang kitab sadere niki namun munderangaken niku. Sing disebut napa? Khatir. Lah iya mulane dicatet to. Khatir niku perasaan sesuatu yang muncul dari dalam. Itu bimbingannya Allah nanti akhirnya. Tapi yang dari dalam spontanitas muncul niku dari iblis, muncul iblis. Mata. Lebih dikit tujuannya niku. Dadi khatir, primen gondeleng muncul bimbingan Allah tergantung ukuran roh oleh elingnya ning Allah. Lau kana khatirun sahih, namun on anak khatir sahih arep tawung diberuna. Lagi sing beruna Allah. Wis kaya niku wa ahbab taum demen mari sapa Allah. Yen wis sing disenengi Allah kok Allah nudukna. Goni dadi primen terus nak riwayat dan sadurunge bab niki kan wis ndokno. Memang jadi nalika fa inna ma khatirul laka sahihun nalika ana sapa sing muncul niku bagus sahih niku manane bener kaya niku fa idza tanawwaral qalb nalika muncul atine go zikir menyala tanawwarul niku menyala qalb artinya mari sapa Allah lha niku waktu zikir wow nang pertama wong zikir faya tribul jala bi kuwati nafsi sekuat jiwa sehingga terasa hatta ya ta'akhara bi hararati panas. Lah niku artinya ketika orang zikir makna daripada puluhan zikir penjelasannya lakune kaya mau kurang-kurangkan hatta ya ta'akhara bi hararati sampai secara fisik rasa sehingga bentuk keringat. Nah ya wis koyo niku dirasakan tingkat pertama kok jadi kebiasaan. Lah niki nang ati menjadi muhayyad, urip. Muncul ilmu Allah ning wong mau. Namanya muhayyad bi qalbihi. Ya wis koyo niku zulmatul ghaflati. Ilange maring klalene karo Allah, ilang anane mung madhep. Lah niki Allah muncul khatir. Wis lah sing kaya iki sampean wis pinter sing dolan sing ringok namu balik ngomong bianjuk cegak ketok ya ning sampean. Mulane niku ngomong ngerti sampean ki wong mlayune ning ngomong. Sebab nganggone khatir. Sing nuduna sapa Allah. Wow, keterangane kita pengoten niku lamun tak anak on muncul khatir sahih iku faida tabayyana nalikane kena ayat niku wa tanawwaral qalb muncul cahaya ning ati ma'rifatillah kanggo makrifat. Artinya apa? Ketika kula panjenengan khotire muncul nggo makrifate maring Allah tidak terhalang, eling terus. Oh iya. Ngukur waktu panjenengan zikir
Kowe kira-kira ngrasakna zikire prime? Mari Allah bilang, lah niku belajar niku. Sehingga ketika komunikasi dengan Allah ruhnya mampu memberikan kejelasan. Fatabayyana hatta nganti oleh kena minhul khairu wassiha bagus lan bener ing dalam oleh Allah main khatir sebab ukurannya makrifate. Ukuran makrifat nggo muncule makrifat oleh bener boten enten hijabul hissi sebab oleh muncule mari bener goel ing matepe. Lah tapi yang ketutupan liyane duit makhluk saliyane Allah mlebu niku nutup namine hijab. Lah niku maksudnya ngono. Lah dengan cara zikir tingkat pertama zikir jaharnya dulu. Sebab unsur-unsur roh sinang awake kita dengan merasakan kalimatun nafi, kalimat Allah, niku berarti ruh yang lain niku ngerasakan la ilaha illallah. Lah niku sing cepet khotire niku sebab zikir jahare bener. Betul zikir khofire. Jadi pertama zikir jahar dulu dibenarkan. Oh, mulai aja suka, mulai agar dilebong zikir jahar. Belum kan ngalih sembahyang Jumat. Wis potongan apa bae bisa dideleng. Oh iya, ke wong angel ke. Katon. Dah angel sembahyang Jumat, sing wis pada talqin kowe ora gelem zikir lin, ora kaya dipuja lalati menong. Dikira tak dikir tapi lon. Lagi dikir lon kepriye men digawe seru kowe mutan duit. Lo nang lagi ngumpulkan duit kok. Pol-polan yang kotor. Mulane bisa dideleng. Sebab mempercepat proses untuk tingkat muktadi. Niku zikir fayadrikul jalalah. Mukulakan bikuatin nafs. Sebab sih. Untuk mempercepat proses niku tok. Liyane langkah. Niki sing nak kitab koyo niku sehingga belajar memahami supaya benar-benar koyo niku. Yen orang antia aja manisah tahun rong tahun puluhan tahun ben aja ora bisa-bisa. Sing diarani hijabul hissi. Dadine Abu Amar 20 tahun bene weruh kan. Padahal santune ribuan. Lah sampe santrine pira? Coba tondo rambut dadi santri sampai ya bojo lewe wong wadon sing dadi rene-rene sampean minggu padahal sampean jare kiai. Primen. Niku dadi susah itu ngatur ruh. Wong iblis rengkeng. Lah bolehnya penjenengan supaya iblis takut, penjenengan kuasai dulu ruhnya. Enak. Jadi yang kepengen atau kira roh yang ingin dijaga, primen gemuk tadi awalnya dikir jalannya yang benar, sidki, dawam, wis, oh ya itu, oh gelis, ya gelis, aja manilah seruang yang dikir roh bisa dik, niki setan bisa kayak gitu, masya Allah. Niku. Jadi teng mriki sing pun sebat lisan maupun sebat ulamul qalb niku wau penjelasan sing ngantos terakhir niki kesimpulane napa? Men nglatih dadi roe bisa dikir kaya kowe angger ora latihan nganggo ilmu, ora tenggo ilmune nuruti hawane dhewek, ora bakal hasil. Benar iki ngomong. Yuk sakan di jam ini dadi sampeyan orang pinter-pinter kan ana rumah sampeyan wis biasa dikir. Sing biasa dikir cangkeme. Kaya niku, yen jerone. Wow. Niku, ngomong kaya kowe tobat menurut Imam Ghazali, kowe koyo ciri-cirine iso dadi sebab muhayyat min qalbinya lah. Kok ngerti? Kok ngomong ora pura-pura. Ya, wong niku akhlake siji wong niku dideleng saka zikir. Niku ya Quran. Quran sing ngomong kaya niki.
Dadi nek kula panjenengan ningali wong niku ngukure nganggo Quran. Mulane nang siji dawuh deleng Kanjeng Nabi deleng Quran pelaku. Tutukan akal Qurane. Ngucape ora. Apapun yang dilakukan Kanjeng Nabi kuwi perbuatane niku Quran. Oh ya niku. Begitu juga Kanjeng Syekh kecepretan. Niku nama lagi panas sing narang perjalanan Kanjeng Syekh. Ya kecepretan sapa bae Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat satu saat ya Kanjeng Syekh niku boten muncul antara pirang-pirang dina ayah kowe ning endi ya kelangan mati menene wah niki nganti istilahnya kas bebanyu bebucal ya. Niki ceritane langkah nih sehingga tidak boten dipahami dening keluarga. Lah sing nerangna ibune, bunyai ya. Bunyai Kanjeng Syekh sing estri yen bae kon wis seminggu ora balik. Jebule nang holwan tiliki langka. Oh, niki enten ndang mana. Sing koyok niku wau ruhnya yang aktif. Jasadnya itu apa saja yang diperbuat itu diatur. Mulane pun sebab Imam Ghazali basatun minal arwahi masyayikhi, sebab kepulubiran saking pira-pira guru-gurune min nuri miskatin nubuwat, saking nure miskat kaca nubuat nabi. Jadi lantaran itu sebab santelane oleh pikir kita boten ngawet ana sambungane enten mata rantainya niku sing menguntungkan kita talqin maring mursyid koyo niku. Wah mulane Allahu Akbar pun hebatnya orang lumrah. Zikirnya sama tapi yang tidak ada silsilahnya beda. Lalu kalau gambarkan ibarat seseorang ya, itu ada orang dianggap pegawai formal, non formal, itu sebab mana jaminannya SK. Yang tanda tangan di sana orang yang diangkat oleh orang yang mengangkat memberikan SK. Terus secara fisik mulanya nang rekod istilah kal ahkam kayak pemerintahan. Yang ujungnya mangkel mentok mari Kanjeng Nabi terus mari Allah. Itu ngoten. Lah niki kita memahami bentuk apa yang kita lakukan amalan zikir niku wau sing kula aturaken. Mriki kula ringkes pengertian lisan. Pelayanan ati mulane zikir niku supaya mengikuti hati. Ya, primen hati nek menuntun lisane la ilaha aja sebaliknya hati sini lisan kita setan nyatane setan asline niku maring duit jerone dudu la ilaha lisane tok dikir la ilaha panjen jerone kelingan dia niku. Dan ini kudu benar-benar prihatin aja sebatas mene maksudnya ayo dereng terlambat ya niku yen wis terasa genahe gari cara nang niku wonten penjelasane lha primen wa idza jadda sahib wa fi sulukihi niku etika cara akhlak petunjuk mencepat terbuka antara lain enten wa idza jadda fi sulukihi nalikane kepengin wong ikhwan sing belajar zikir ing dalam bisa elinge maring Allah cepat niku siji wa taba'a irsyadi syaihi manut maring petunjuk pituduhe lu apa ben kamu aja bangun tepangen-angen sing ngawur primen teknis guru nang kitab-kitab ustul cara zikir fayadribul jalalati bi quwwatin nafsil mahbusi kowe kitab koyo niku sekuat jiwa primen maksude dibarengi rasa karepe koyo niku niki kan genanemen tapi nyatanya dipraktekkan angel. Coba panjenengan dikir duhur. Ya Allah, pengawas kuliah subuh ya, terus dicacak. Datuk tas
banyak kali 125 malah pundul aja 200. Kira-kira kemiki sing mlebu jero dikir pira ya? Kok dhuwur dicoba. Kaya niku terus bene kecadak 10 alhamdulillah. Wis bisa bilang kan kecadak 10 baru kan wingi dalan wis kecadak kabeh niki sampe. Wis bisa ngrasa kena. Ditakoni wae nyong bene bisa 10. Kalau dhewe bisa jaman apa? Dene nyong ben angel nemen. Lah wis sampe bisa ngrasa namoni angel pun apik. Maune dereng ngakune ben niki sing salah nang ngono. Yen wani sampean ngrasa angel wis termasuk panjenengan apik. Yen wis munggah maning bene bisa 5, nah niki sampean arane apik. Munggah. Mbok mundak maning nyong bene bisa 10. Wong nganti tekan 1,5 bisa ora dikir jerone ana kowe. Kok kaya kowe. Sanggup beli kok kaya kowe. Ayo perlu kok. Dadi kula boten lagi nyalan. Kula maksud nyong nyala wong kula ya belajar termasuk Imam Ghazali. Teknisnya kaya niku. Ngerti disit nyong wis bener durung bisa jawab durung. Lagi arane ngerti. Beri meneh enggak bener ayo. Bene pinter lu barang ke papate konyong ke muter duwite dolae nang anak ora apa-apa. Kok asal baline maning dilangna jape mutan ya terus kaya itu sambil watabaa irsyad disyajin itba. Artinya apa di dalam hal ini? Pesan yang setelah itu irsyad manut ditunjuke wa mujahadah. Teman kepengine wahab fi dzikri merangi hawa niku dengan cara yang sungguh-sungguh aja lah tinimbang nganggur aja. Jadi sehingga ketika panjenengan wis banyu utupan sembahyang niku kerasa kenyok ya teman sing bener mulane wis siap niku latane kaya niku ya insyaallah kaya niku pun enten teng awake mending ya. Jadi pripun dinginaken kepengin bener nang dikire tinimbang liyane usahane kaya niku. Tapi yen mangan bendingin napangane dikire ben kok makon repot kudu mampu kaya niku. Dadi dinginaken apa bae bener ing dalem oleh dikir niku diprioritaskan arane wong sing temen. Tapi yen ben nomor loro ben durung temen. Kepengin sih kepengin tapi urung temenan. Niki sing tak lakoni menurut kitab nek kula paham kaya niku. Termasuk kula. Jadi dadine belajar wae suwe ya niku wae. Mulane dereng terlambat kalian ngomong ana waktu wong bisa sajam bisa kok. Angger temen nurut saja pinter. Penjaga kemutan Syekh Ahmad Kaji. Begitu ditarkin diangkat wali langsung. Berarti orang anak menit rambung wis diaku anake Kanjeng Syekh wis dikuwon. Hebat pun. Lah mugi-mugi keluberan niku. Mana aja kalah karo petunjuk manut kami di besok kan. Wah wis angel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.